Yo guys, ketemu nih karo Mas Bajing channel ya. Channel sing ngecek-ngecek, sing marai ngakak, sing ngetak indase wong. Yo saiki ketemu nih karo aku saiki bareng Mas Jon. Kalau wonge. Nah, kayak Rizal Ngelana. Nerap tele Rizal Ngelana yo kae. Remeng ra jelas ra duwe mikrofon. Cuman Dadok kayak senengane iki. Weh rasa dadok Jon. Lebih kupe. Weh, kita kedatangan teman. Kok lengah cok asu weh, lengah. Dabut lunga wonge. Lunga wonge ya. Yo iki aku lagi vlog. Silet. Hut. Siang, tercadanya kalau gesan benar. Gak apa gesan benar. Picak tenakan. Ngeplok lah ketemu kancaku iki nang kene iki Rizal Kelana. Iki ceritane lagi bobok. Nah, yo ngene iki sing jenenge bobok. Jan. Nganu. Apa bedane Dora karo kowe cetu? Dora. Dora karo kowe pasti judasmu lho. Iki kok apa bedane Dora karo kowe? Ya. Nek Dora kuwi cilik ndi? Nek kowe yo ngono kuwi. Wah, ini teman saya, Bro. Orang Batak ini, Bro. Kayak curut. Yo, kita gak put kon. Suara dol kok. Ya, sekarang. Nah, ini lagi nge-vlog ya toh. Yo, nek kono nek mandore aku tak sik. Oke. Yo ngene iki lur, urip nang proyek kuwi kudu ramah lingkungan. Neng kono aku ya ketemu karo balaku siji iki nah iki jenenge Itel Kuro. Nah, bentuke ngene iki. Ngeplok ro. Apa? Mas Bajing. Kowe ngrasani aku enak apa? Oh, nganu Mas Bajing, Mas. Aku golek neng kono enek sing kowe guyu pekakaan perkara mantan sekangkang yo kuwi. Aku delok Facebook mantan. Heeh, terus Calon bojone tua. Hah? Apa nih? Duh, malah guyu. Tak mulai guyu dah. Nanti kakak anda. Lanjut. Ngeruas sini nih. Ini ki WC wis ra kanggo. Mau ada wes kok. Sing arep anu kuwi sapa? Apa? Pedus. Oh, pedus. Pedus semono. Nah. Enggak loh. Nang pelandasem piye? Ya. Oi, rere. Cepet dhewe temasang. Ya iki nang kene iki nek bapak temok, dia lagi tutorial ngamprot. Pak, tutorial ngamprotnya piye, Pak? Tutorial ngamprotnya piye? Dono aja pelit-pelit.